Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'ah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'ah. Wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya pinaringan pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami nempal pinarak wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh dari akan pengaosan menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan, langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasan al-fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, wonten ing pengaosan ingkang sampun tasih bicara masalah wara' utawi wirai ingkang menika merupakan setunggalipun tandingan utawi ingkang saged kangge nandingi ngicalaken sifat tomak. Nggih menika sifat ngati-ati utawi menghindar saking sedaya napa kemawon ingkang saged
dados sababiyahipun kula lan panjenengan supe dumateng Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kedah ngatos-ngatos dateng sifat wirai menika piyambak. Ya, terus kadang wong aku wirai aku moh mangan duitmu. Nah niku mboten sadar ungkapan ngoten niku piyambake membanggakan kewiraiannya, lupa bahwa sejatosipun napa sing saged dilakoni piyambake ngati-ngati menghindar saking perkara sak liyane Allah sing teng jero ati niku sakjane nggih pitulunge Allah piyambak. Niku terus akhire lek mboten ngati-ati, mboten kelingan nek ngelmu ngamal pengertian tentang wirai, ngamal pelaksanaan terhadap wirai niku mboten disadari bahwa itu dari Allah. Pada hakikatnya tiyang ngeten iki mahjubun bidunyan. Tiyang niki berarti tesih terhijab dengan dunianya sendiri. Masrufun bidakwan. Dia sendiri masih diombang-ambingkan oleh pengakuan-pengakuan sendiri, sehingga wirai utawi sifat warak ingkang dipun miliki menika tasih dianggep iki kekku. Nah, akibat saking sikap ingkang mekaten menika wa mirasuhu utawi hasile akibate iku ata'azuzu manjur gumedhe terus kebablasan biasane terus nun sewu ngomongin niku senengane maido wong terus gumedhe rumangsa ndeke wis suci dhewe terus sing liyane ndeke dianggep ora suci terus kabeh wong dipaido sak donya ora enek sing bener dicedheki wong ora salat ngono ngalih-ngalih najis. niku sikap wirai sing kebablasan lali mboten sadar lek wirai itu sendiri pertolongan dari Allah kepada dia. Tapi setelah sampai pada dia terus dicekel diakoni ki wiraiku. Akhirnya wirai itu sendiri menjadi hijab sehingga secara tidak tersadari brojol sifat gumedhe nika wau. Ngoten. Akibatnya piyambake nggak ada sikap atazus li khalqihi. Rumangsa luwih gedhe ngungkuli makhluk Allah liyane wal istikbar lan nganggep luwih agung alamislihi sak ndure. Alamislihi sak ndure sepadane dheke. Padha-padha ndeke tunggal sak jamaah rumangsane ndeke sing paling wirai, sing paling menonjol. Akibate lek ketepaan dheke dadi imam sedya dina ndeke repot enek wong liya ngimami ngono ngamuk donya kiamat. Sing oleh ngimami kudu wirai, sing wirai sak desa ya aku tok. Akibatnya dia menghindari sifat yang melupakan Allah lalu dia berhasil wirai, termasuk berhasil menghindari perkara subhat, berhasil menghindari perkara haram, berhasil tapi secara tidak sadar dia kebrojolan, tidak bisa mengekang sifat takabur itu sendiri, mergo meneng-meneng piyambake supe dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mula enten pedoman ngeten. Enten pedoman wal akyas utawi wong sing cerdas, wong sing pinter iku ya tawarrauna padha menghindari sapa wong pinter-pinter menghindari an hadzal wara saking iki wirai sing bujuki ngoten niku. Wirai napa istilah? Wirai performance. Wirai penampilan. Wirai penampilan pancen secara syariat dia sudah metenteng-tenan pancen barang sing rada mambu subhat moh-moh tenan. Ya. Haram sing urung mesti ya kadang-kadang dhek wis ngukumi haram, sake ati-atine, sake wiraine. Ngoten. Tapi ternyata piyambake supe niku enek perkara sing luwih haram, yen niku takabur sing teng jero ati piyambake kelendran.
mboten diurusi. Nah, wong sing pinter mboten purun kebujuk wirai sing model ngeten iki, malah wa yastaizuna. Lan padha nyuwun pangreksa sapa wong pinter-pinter minhu saking wirai sing model ngeten iki. Mula waman utawi sapa wong iku lam yazdad ora tambah biilmihi kelawan ilmune man wa amalihi lan ngamale man ora tambah ihtiqaron ing ngrumangsani ina linafsihi kedue awak dhewe man waftiqaron lan kurumangsa butuh ila rabbihi maring pangerane man di sapa wonge sing tambah ilmune tambah amale ya, kok ora tambah rumangsa ina pada diri sendiri, ora nambahi butuh marang pangeran, wa tawadduan lan ora nambahi andap asor di khalqihi maring makhluke pangeran, bahwa mongko tayuman iku halikun wong sing rusak. Naudzubillah min dzalik. Jadi ngamale tambah, ilmu agamane tambah, tapi rasa dia merasa hina tidak tambah. Rasa dia bahwa dia malah butuh pertolongan Allah enggak tambah. Tawaduknya kepada sesama makhluk tidak tambah. Malah dia mencanangkan pokoknya selain golongan kita harus dibunuh, dibasmi. Ya, ini kesombongan enggak disadari. Maka dia itu rusak. Artinya apa? Rusak dari dalam. Secara lahir atributnya mungkin dia lebih soleh, wong nyawang mungkin luwih khusyuk, tapi ternyata teng jero atine digerogoti ketakaburan boten ngerti. Mula fasubhanaman monggo maha suci pangeran qatta'a kang wis mutus niku tegese pun mutus, enggak masuk, enggak dalam hitungan. Kafiron ing wong akeh minas solihina saking pira-pira wong kang padha soleh-soleh kabeh bisolahihim sebab kesolehane solihin diputus an muslihihim enten malih sing ndawuhke mboten muslihim tapi an maslahatihim saking sifat kemaslahatane solihin. Artosipun karena sikap kesolehan yang sudah menancap dalam hati, walaupun dia sudah tumbuh kesolehan lahir, kesolehan akhlak, dia tidak ngereken kesolehan akhlak ini bahwa ini kesolehanku, itu enggak. Tapi dia sudah terputus, gak wani ngaku. Mergo wis iku gak Gusti Allah, aku gak melu-melu. Lek ketok apik, dudu apikku. Apike Gusti Allah. Aku iki gak melu-melu. Ini sak wayah-wayah moro-moro aku dipedhot karo Gusti Allah. Gak diparingi pitulung iso nglakon, gak iso apik aku. Niku lho sing marai Kanjeng Nabi saben dalu nangis. Padahal pun dijamin oleh Allah. Ghufira laka ma taqaddama min dzambi. Muhammad, seliramu wis di ngapura, sing wis kliwat-kliwat dosamu kan sing arep teko wis tak ngapura kabeh, gak duwe salah. Justru enten janji ngoten niku Kanjeng Nabi malah nangis. Mergo napa niku kan kengriko. Kengriko ta nggih. Kengriko lah sak wae dijuk karo sing duwe aku gak duwe. Nek kana sing jukuk sapa sing arep protes? Sinten sing saged menggak? Ya bener saiki aku dijarani nabi. Karo Allah jare diangkat Rasulullah, utusan sak wayah-wayah SK Rasul kuwi di stempel batal. Terus Abu Jahal, Abu Lahab sing dadi rasul sing arep protes apa? Lha ngoten enten. Niku padahal nabi, lho niku malah terima sak awak-awakan sing saleh cek ukur-ukur ngoten mawon. Ya ta? Kula jenengan iso ngibadah, iso ngerti apik, ngerti halal, njur agek nglakoni sithik-sithik ngoten mawon, agek krungu pengajian tasawuf, pengajian hikam kuru-kuru nganggur wong, wah gak ikhlas wong model ngono wis nggo ngantemi wong ngalor ngidul. Wis wayah-wayah terus dicabut karo Gusti Allah, mara ndeke
Yen naudzubillah kaya Kiai Barseso sing nate diceritakne niku pira suwene to njabut ngoten mawon. Wong kesalehan itu sendiri adalah hadiah dari Allah Subhanahu wa taala. Begitu pula sebaliknya. Kama qata'a kaya oleh mutusaken sapa Allah. Sampai wong sing diputus niku mboten ngreken. Kafiron wong akeh minal mufsidina saking pira-pira kang padha gawe rusak kabeh. Bifasadihim sebab kerusaane mufsidin diputus an mujidihim saking pangeran kang mujidaken mufsidin. Begitu pula orang yang rusak-rusak itu walaupun asalnya baik. Mana ora usah ngono iku jane yo mondhoke wis suwe lho. Ngono kok yo entekno dhuwit masjid. Wane ngono mboten sanggumen nalika dhek dosa ngrusak ngoten niku krana pancen piyambake kalih Allah pas diputus dari kesadaran adanya mujid, kesadaran adanya Allah Subhanahu wa taala. Sampeyan nate mireng ceritane Qarun nggih. Qarun jane duduk raja tapi saking sugih sampai diarani raja Qarun. Sampai saiki diumbal-ambalan ada harta karun. Iya Pak? Niku asale niku yang marat. Yang marat dados pengikut setiane Nabi Musa. Dados pengikut setiane Nabi Musa. Wah, bangsa ngoten. Karena pun jadi pengikut setiane Nabi Musa merasa ada tempat khusus di sisi Nabi Musa. Ya mbak semacam nuntut datang Nabi Musa. Nabi Musa kula pun dangu dadi santri sampean. Ikut Yahmona Yahmene niki kula kok nggih panggah marat mawon mboten cukup kebutuhan kula. Mbok kula niki disukani rahasiane asma setunggal mawon sing kenging kangge napa istilahé cara saat iki bintang subuh. Jane mendilikne kalih Nabi ora usah ngono wong. Gusti Allah iki lek ngedum ngono kuwi ya kuwi sing paling maslahah. Tapi nggih mboten to. Wong kula niki santri kinasih sampean, engko lek kula sugih lah saged kangge mbantu sampean perjuangan sampean. Akhire karena banyak nih kalih Gusti Allah wis dicap arep dadi wong cilaka ya. Gusti Allah dituru ya wis turutono sak ana ijazah iku lho asma iku wehno ngene Qarun. Saestu akhire disukani asma. Sing asma niku lek diwacakne teng napa mawon diwacakne karo Qarun niki sing asale ora berharga dadi berharga. Sampai digambarne watu kok diwacakne asma niku iso dadi emas. Watu diwacakne niku iso dadi mutiara. Lho pantes terus akhire suguh banget. Wajar niku nggih teng Gusti Allah. Lah kok akhire niku malah bandane niku diwalat mitnah Nabi Musa. Sampai teng nek salah teng kitab Majalis Susaniyah. Majalis Susaniyah niku sampai suatu ketika krana sakit gregetene Qarun kali Nabi Musa mergo sering ditagih zakat. Niku gregeten. Niku supaya Nabi Musa niku gak dindul karo masyarakat. Qarun niku mbayari wong wedok. Wong wedok dibayari kali Qarun. Kon napa? Zina. Kon zina karo bocah lanang. Lah sing bocah lanang niki dibayari karo Qarun. Sini dibayari zina ge enak gitu. Gitu sampai akhirnya hamil sampai ada anak. Terus pas suatu ketika panjang pun wayahe bayar zakat, Qarun ditagih zakat kali Nabi Musa, sekali utusannya Nabi Musa kandakne kalih Qarun, kandakno ning Musa. Aku gelem bayar zakat. Tapi kudu dinane sok tanggal sakmene nganakno dialog dhisik karo aku ning dhuwur panggung.
Engko lek Musa menang ya tak bayar zakate, lek Musa kalah ya moh bayar zakat. Nah, itu pas hari sing ditentokne niku Nabi Musa wis rada kepapet jane. Donga teng Gusti Allah, ya Allah dos pundi niki. Wis turutana. Dituruti saestu. Pas nembe badhe melayi acara dialog niku. Mura enten wong wedok gendong anak. Koron pun demen. Wah, wong wedok sing dibayari niku wau. Ajeng nuduh aku meteng sampai duwe anak iki Musa sing ngetengi aku. Ternyata bangsa ngertos Nabi Musa ngoten niku. Tiyang putri niki mboten sida muni, gak wani muni. Gak wani muni. Malah akhirnya ngomong apa eneke. Nek dhek dibayari karo koron. Mula langsung Nabi Musa jengkel. Iki bedane nabi sing dhisik karo nabi ini dhewe niku. Nabi Musa jengkel terus ndonga dumateng Allah. Mugi Qarun pun paringi laknat dening Allah, lajeng kalih Allah diparingi ambles sak banda-bandane niku. Nauzubillah. Nabi Nuh ngoten, Nabi Nuh niku saking jengkele dakwah 600 tahun oleh wong 12. Nek kiai sakniki nggih ngaji rekaman ngono sing ngrungokno sak abad wong akeh. Ono kadang lecik disangoni. Nabi Nuh ngaji 600 tahun oleh wong 12, sampai anake dhewe ora ngandel. Karena jadi kiai sakniki wis ora patek ana yonine, ora patek tirakat. Kanjeng Nabi niku ngajak iman wong Thaif niku. Diantemi watu sampai gocer bathuke niku malaikat Jibril sampai ngamuk. Wonten sing ndonga Allah nahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kiai saiki diantem berkat isik muring-muring. Mulai pengajian gawani berkat amplope kurang lho sok diundang neh mah. Wis. Ya dinyonto ngoten-ngoten iki jane ben luar biasa nggih. Pun. Lajeng Nabi Nuh ngoten nek enten krana jengkele wong didakwahi mboten kenging ndonga niku mun tiyang kafir-kafir niku sampean pateni mawon ampun sampean keimbon teng bumi niki Gusti. Ora urung wong kafir-kafir niku pomo gadah anak turun nggih kafir-kafir. Ndak bumi niki kebeken wong kafir. Mulane terus teko banjir. Ya Kanjeng Nabi mboten kersa. Kadung Kanjeng Nabi dikai pangkat wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aku ora ngutus sliramu Muhammad kejaba dadi kawelasane alam kabeh iki. Kanjeng Nabi niku ngempet mboten kersa ndonga sing elek kangge kaum. Nggih. Nek ajeng niru tindak lampahe Rasulullah sing model ngoten niku nggih abot. Iki sing kathah kula panjenengan agek krasa apik sithik. Rumasane liyane elek kabeh. Agek krasa dadi santri sithik ngono sing tangkuan dianggap wis neraka kowe, ora usah rene-rene. Riyo-riyo barang ngono iso njaluk ngapura. Lho, tenanan ta ora lho ngapura ngono barang. Bodo-bodo mbok sing ngajar ngono. Iku ketepaan enten wong sadar saurunge poso biyen karo-karoan kelakuane bangsa poso gelem melok traweh. Ngono ya kober ngomong. Ala traweh biasa, ngono berbodo diterno lan balik dosane. Apa dhek gak dosa jenenge wong nggon dosa. Niku mane hati-hati didunungi kesalehan dening Allah niku aja cepet-cepet diakoni. Nggih niku ndang dibalekne teng Allah aku ora melok duwe kesalehan kuwi sing duwe Gusti Allah aku men kedunungan. Mula Kanjeng Nabi selalu ndonga setiap hari Kanjeng Nabi maos istighfar minimal ping 70. Padahal mun dijamin di ngapura dening Allah. Mila pesenipun Syekh Ibnu Athaillah menika dipun dawuhaken fasta'iz billah. Pun mboten enten sing kena dienggo piandel agul-agulan keselamatan kejauhan namung Allah. Fasta'iz
mongko nyuwuna perlindungan sira billahi kelawan Gusti Allah. Innahu sak temene Allah huwa ya Allah iku as-sami'u zat kang midanget al-alimu kang mudaneni. Qala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah fangzur mongko angen-angeno sapa sira fahamakallah muga-muga Gusti Allah paring pemahaman ka ing sira sapa Allah Gusti Allah paring pemahaman sabila auliyaihi ing dalane pira-pira kekasih Gusti Allah. Mana muga-muga paring anugerah sapa Allah. Gak nati-nati diwaca man malah bingung. Mana muga-muga paring anugerah sapa Allah alaika ing atase sira. Paring anugerah bimutaba'ati ahibbaihi kelawan nirokno kelawan melu pira-pira kekasih Allah. Diparingi anugerah, diparingi paham hadzal wara'a ing iki sifat wirai sing sejati. Sing ora sampai wirai sing dadi hijab. Wirai sing kadang-kadang sifat wirai ini niku krana ndeke nyalon. Sok lek kiai ku sedo ben sing dadi mursyid aku. Mulai saiki aku tak bersikap wirai. Enten lho mboten nggih enten. Muga sing saiki imam masjid sing saiki wis rada sepuh men lora-lora ae. Nah, aku tak bersikap wirai mulai saiki ora gelem nglakoni haram, ora gelem nglakoni syubhat soleh. Kiai sing ngimami kuwi sedo sing diangkat dadi imam ben aku. Wirai ngoten niku wirai hijab. Nah, nek wiraine para aulia mboten. Wiraine para aulia niku menghindari segala sesuatu selain Allah. Ya, aladzikan zakaro kang wis nuturhu ing wirai sapa Asy-Syaikh radhiyallahu anhu. Ya. Hal kana yasilu fahmuka ila misli hadzal naw' minal wara. Hal kana pengen nggih angel mesti ditakokno hal kana iki berarti longko wae. Hal kana ana toh ana iku yasilu bisa tumeka apa fahmuka pengertian sira ila misli hadzal nau'i maring sepadane iki macem minal wara'i saking wirai. Ala taro ana ta ora ningali sapa sira kaulahu ing dawuh Syekh dawuh apa dawuh qadim tahabimul wara'u ilal akhdhi minallah wa 'anillah wal qawlu billah wal amalu lillah wa billah alal bayyinatil wadihah wa basiratil fa'iqah. Jadi puncak notok wira ini wong sing ahli wira ini ku kaduntaha teman-teman wis notok tumeka bihin kelawan wong ahli wira sing diceritakne Syekh wingi nika. Bihin kelawan kabeh apa sing wis tumeka notok alwara'u wirai ilal akhzi maring ngalap. Ya. Jadi sampai wirai ini itu sampai pada tingkat al-akhzi ngalap minallahi langsung saking Allah wa anillah lan saking kawelasane Allah wal qauli billah lan ngucap bareng-bareng nglawan Allah wal amali lillah lan tumandang krana Allah wa billah lan bareng kelawan pitulunge Allah ora mengunen-unen tapi alal bayyinatil wadihah ing atase bayyinah bukti al wadihati kang perdela wal basirati lan mata hati al faiqati kang luhur sing blas mboten ngreken mboten ningali sakliyane Allah Subhanahu wa taala. Fa hadza mongko utawi iki wirai puncak. Wirai puncak sing sampai wis ndeke upama nampa ya nampa ka Allah lek weweh ya iki krana Allah sing perintah, bondo sing tak wehno ya sangka Allah, wong sing tak wehe ya kawulane Allah. Upama iki ketok apik iki sakjane ya apik Allah dadi piyambake blas ora kumanan.
Ora kumanan lan pancen ya ora milik kumanan. Wirai sing ngono kuwi wa ya iku waraul abdal. Wiraine pira-pira wali badal. Nek sing ketiban dadi wali, nek sing ora dadi wali minimal wasiddiqin lan wiraine pira-pira wong sing jujur-jujur kabeh marang Allah Subhanahu wa taala. Wa waraul munqati. Ora wiraine wong sing kapegotan kabeh. Kapegotan itu terputus jalan menuju Allah. Alladzi kang nasa akan cukul apa wirai cukule ansu idzonni saking suudzon. Lah wirai niku wirai berawal dari suudzon. Suudzon. Wong model ngene wis ora iso nyelametno aku. Suudzon. Wa ghalabatil wahmi lan ngelindie kecurigaan. Jadi wirai sing berawal dari kecurigaan, wirai sing berawal dari suudzon, nikulah sing nyebabno wong terputus. Intaha wis rampung. Dawe Syekh Ibnu Athaillah. Wa inama uradna ing pestine nekakno sapa ingsun Syekh Ibnu Abbad hadhil ma'aniya ing iki pira-pira pengertian wirai karo tomak hauna ing dalam kene-kene bab oleh ku nekakno tak gawe utuh kan memang nukilan to niki nggih diutuhne mergo tatmiman krana nyampurnaaken lil faidati maring faedah al muta'alliqati kan berhubungan dikalami sahibit tanwir kelawan dawe Syekh Ibnu Athaillah kang nyusun kitab At-Tanwir. Terus pundi? Min kaunil wara muqabilan litoma. Dawuh terus pundi? Dawuh rupane dawuh min kaunil wara saking anane sifat wirai iku muqabilan bisa nandingi litomai maring toma. Nah ajeng diterusne kedawan keterangane niki mengke. Terus saya Ibnu Abbad sok tak tambahi neh ning gone dawuh sing guri. Wa sayati lan bakal teko. Nek pengen roh ya ngajine terus. Wa sayati lan bakal teko apa mazidu bayanin tambahane keterangan. Fiha ing dalem paedah wirai. Fi maudhin ing dalem panggonan bab ansaba kang luweh patut, luweh pantes min hadza tinimbang saking iki bab toma inda qaulihi ana sandinge dawuh Syekh Ibnu Athaillah dawuh latamud dayadaka ilal akhdhi minal khalaiq ila akhirih latamud da aja nyelonong apa yaduka tangan sira nyelonong ilal akhdhi maring ngalap minal khalaiq saking pira-pira makhluk ila akhirih temeka maring akhire dawuh. Nah nek kowe pengen jelas ya fangdur mongko ningalana sapa sirahu ing dawuh fihi ing dalem fangdur mongko ningalana sapa sira fihi ing dalem dawuh. Berarti sik teng wingking kapan bo ya saya tutup niki rekamane sampai pirang kaset ya mbuh. Niki pun intine wangsul dateng awal persoalan. Terus menawi kita tilik dawuh sing sakderenge derek sakderenge Syekh Ibnu Athaillah ndawuhaken soal napa soal tomak iku ndawuhaken soal nur ya soal taat ya taat sing metu sangka awakmu kuwi aja bunga. Iya nggih, sik kelingan nggih. Nggih. Dadi aja bunga lek ana taat. Krana taat kuwi metu saka sliramu. Dadi sik lek kowe duwe penganggep taat ngamal apik iku metu saka sliramu, aja bunga. Tapi lek kowe duwe penganggep
taat kuwi metu saka Allah banjur nemplek ning awakmu. Nah itu bunyal. Nah itulah namanya fadl dari Allah Subhanahu wa taala. Lajeng niku sedaya nggih anggepan-anggepan ngoten niku. Niku sakjane napa to kok wong niku dikongkon napa mutus ngoten niku kok angel ten napa? Mergo sakjane enten penyakit saka jero sing jenenge penyakit tomak niku. Mergo lek aku muni aku wis dadi wong apik ngoten. Iku terus kena dienggo agul-agulan ngoten lho. Kalau gampangane aku saiki wis duwe jaket, duwe jas jenenge jas kekiaian. Lah kekiaian kula niki lho niki kena kula nggih narik-narik perhatiane wong. Ngoten. Jadi kula rumangsa lek sifat kekiaian, kesalehan, mergo umume kiai niku kan saleh. Niki mengke terus krana pun kula akoni, kula dakwah, kula akoni lek iki kiaianku, kesalehanku. Nah, niku mengke terus dua harapan-harapan kepada selain Allah kena tak ngerangkum dukungan, perhatian, bek menawa tahun 2009 pemilu so aku terus nyalon dadi anggota DPR oleh dukungan lho ngoten-ngoten niku iso kepikir. Dan niku awalnya saking biji tomak. Nah, ngantos dieling niki. Jadi cabang-cabang kehinaan. Cabang angsanu zullin, cabang-cabang kehinaan itu ngerembaka. Cara saiki apa cara bahasa Jawa ngerembaka itu berawal dari biji dan benih tomak yang ada pada diri kita sendiri. Jane lek upama mboten wonten tomake ngoten nggih. Nggih wani lho muni aku gamel duwe wani. Nggih ya. Marane ana tomake niku terus malih selengke. Ngerti selengke? Selengke niku wah angel digoleki bahasa Indonesiane angel niku selengke. Nggih. Selengke moro-moro yang itu asalnya anugerah dari Allah, mestinya itu alat kendaraan untuk sebosoan kepada Allah, salah arah. Itu dipakai alat untuk ngeruk keuntungan hina duniawi. Sing akhirnya sakjane dhewe wis mulya ning krana ana ketamaan, keinginan kepada selain Allah, maka dia berani menghinakan diri kepada orang yang diharapkan itu. Termasuk dia menghinakan diri di depan masyarakat. Walaupun kelihatannya dia lebih mulia, tapi sakjane dia kuino. Mergo napa? Dia paling wedi lek ditinggal wong. Dia lah, wah niku dia jamaah, jadi mawon moro-moro makmume karek sebaris ngono susah pirang-pirang dina. Nggih. Kados kula ngeten iki nggih lek mboten latihan nerak tomak niku wau. Moro-moro njing rekaman Bak Doriadin kok sing teko mek wong 5 niku ya susah kok. Nggih lek mboten latihan nerak tomak niku. Lah nek latihan nerak tomak lajeng ngangge senjata wirai sing bener. Ya santai-santai mawon wong. Ora teko ya ben ora jatahe ya ngono gak jane. Tapi ya wangel apa enggak? Wangel. Sing rekaman kurang ngono terus malah diumumne lewat radio. Ben sing teko akeh. Jane apa perlune ya nek dipikirne. Wis ben lah, semane iso nak ketok kono wis ben ngono. Kon. Lah teruse muncule tomak niku sakjane asale king pundi? Kok wong niku kegeret sampai duwe tomak niku. Niku asale king pundi? Diteruske dawuh Syekh Ibnu Athaillah, maqadaka syai'un mislul wahmi. Maqada ora bisa nuntun. Nuntun niku ngertos nuntun, geret. Ka ing sira apa sayun suwiji-wiji mislul wahmi kan kaya oleh nuntun waham.
Waham mboten mawon, mengke waham niku apa? Mengke diterusne. Yen carane ngeten iki digawe gak paham sik ben ngenteni ngoten. Niku lek cara teorine balaghah namine taswik. Taswik sing ngrungokno ben bronto. Ben kabeh wong pengen ndang ngoten to nggih. Lha ora ndang didudono ben ngenteni. Al-wahmu niki keterangane al-wahmu utawi sing diarani waham. Waham kuwi amrun adamiyun, perkara sing bangsa ora ana tapi dianggap ana. Tunggale ngeten contone waham niku. Nyapa to? Yu. Kowe kok ora gelem melu jamiah tahlil. Nyapa to yu? Aku isine apa to? Aku lek maca Fatihah iku urung fasih. Ku gek dilokne wong. Nek ditakoki, apa wis yakin lek dilokne wong kuwi apa peristiwa dilokne wong iku wis enek apa durung? Dereng. Dereng berarti lah ora ana ta? Ora ana tapi dianggap kaya ana. Lah niku jenenge waham. Sampeyan asale teng griya mara dituntun. Niku lek istilahé dituntun ora ana perkara sing nuntun awakmu sing mandine tuntunan ngungkuli waham iki gak ana. Kenapa sampean kok kena dituntun cara nek gambare ngono enten napa sendet terus sampean dituntun dijak teng pasar. Kok omah kok dituntun kok manut men ora gelem budal ning pasar niku sing nuntun sampean apa? Mergo duwe dugaan kok ning pasar aku oleh bathi. Pun enten bathine. Dereng. Lah kok mbok parani? Mbok menawa lah jeneng mbok menawa niku lak amrun adamiyun, perkara sing ora ana. Tapi karena dianggap ana, iku wis mampu nuntun wong. Ya, betul lagi. Jadi kenapa toh? Kowe kok iso nekat men mutih 40 dina. Mbok rewane sampai awakmu kuru jegret niku nyapa? Mergo duwe dugaan lek mari iki aku arep sugih dadakan. Lho, wujude sugih dadakan iku pun enten apa dereng? Ora ana, nggih to? Amrun adam. Tapi kok mbok parani? Kok mbok parani sampai oleh momoro nganggo liwat mutih 40 dina kuwi kok kuat ngempet kowe. Kok gelem dituntun merono kuwi lho. Niku sing nuntun sapa? Dugaan. Dugaan. Lah sing jenenge amrun adamiyun, waham amrun adamiyun, wa utai amrun adamiyun iku diddul haqiqati kosok balene hakikat al wujudiyati kang bangsa nyata wujude sing jelas ana. Niku lha sing saiki lho. Nggih. Sing mengke urung ana. Sing urung ana panggah urung ana mbok peksa engko ya panggah jenenge engko kuwi ora ana. Ngoten. Niku walian kalih sing waham niku wau. Nah, wan nafsu utawi nafsu. Nah, niki persoalane jadi ki ngriki niki. Wan nafsu utawi nafsu anaki satu kang isih nakis, isih sudo, isih asor. Nafsu paling ndek, nafsu amarah iku intia dua utawi tunduke nafsu nakisah ilal umuri maring pira-pira perkara alwahmiyati kang bangsa ya iku lek marani bangsa panyekra-nyekra. Sakniki wahmiyah sing
namung sekedar napa halusinasi napa-napa lek wong sakniki ngarani. Pangentro-ngentro albatilati kang gampang ilang. Iku asat luwih banget mining kiat tinimbang saking tunduke nafsu, tunduk ila haqaiq maring pira-pira hakikat as-sabitati kang wis tetep. Mergo napa? Kenapa to? Nafsu ku lek dikongkon napa nguber perkara sing isih kira-kira, isih bek menawa sing iku gampang gagal, kok semangat banget dibanding karo nguber-nguber perkara sing jelas-jelas tetep napa niku? Ganjaran swarga niku lak wis jelas tetep sing dawuh Gusti Allah. Allah niku sing kuwasa lan yang sing cerita iki sing gawe. Lak pun jelas to niku. Sing cerita iku sing gawe. Kok ora patek kudu nguber. Tapi lek sing cerita iku duduk sing gawe kok malah sampean semangat. Anu lho Pak. Sawah sampean iki pokoke angger sampean rabuk sakmene kintal ya per hektar iku metu sakmene. Ngoten niku sampean ngetokne biaya nggih tuku rabuk iki semangate ra karuan. Tapi lek dikandani anu lho Pak. Duit sampean niku 1 juta niku sampean jariahne kanggo masjid kanggo langgar langsung dadi bangunan swarga sing pirang-pirang triliun regane. Niku ora patek nyantol. Karena panjen kula panjenengan rata-rata lan dadi gawane wong nafsune niku nafsu nakisa. Nafsu rendah sing mboten patek paham kalih sing bangsa haqaiq ngoten niku. Sebab napa liwujudil munasabah. Karena wujude persesuaian bainauma antarane nafsu nakisah karo umurun wahmiyah. Ya teman-teman, barang niku lek ora kecandra, nafsune iki nakisah isih ndak, niku lak mboten iso to. Wong ora tok niku lak ya pandang ora tok lho. Sampeyan ajeng kesah teng Surabaya, mongko awake isih teng Blitar. Napa sampeyan iso tok Surabaya? Mboten tok ta? Dadi dikangken jenenge Surabaya ajek krungu jenenge tok. Kan tok niku mboten iso, wong pancen ijik urung tok kono. Tapi lek wis duwe pengertian lan wis tau rono niku jenenge tok. Niku jenenge nafsu sampean wis dadi nafsu sing dawa. Mergo iso nggathukno antarane awak sing ning Blitar karo keadaan Surabaya sing adoh niku wis iso tok. Tapi lek sing wong sampean ampun bayangno sampean sing setahun ning Surabaya, mun bayangno wong sing omahe desa ora tau urus Surabaya, iki dikon mikir dalan tol, kebun binatang, tugu pahlawan, mboten tok. Mergo mboten enten persesuaian. Nek sing nafsu nakisah niku ngertine kan. Mangan sing ngekeki mbok bapak. Iki sing didelok-delok niku. Nyatane arep iso mangan enak kudu tuku nganggo dhuwit iku kok nyambut gawe. Nek ngono bisane aku penak kudu nyambut gawe mongko penggawean angel. Berarti aku kudu golek gawean. Mongko sing duwe penggawean sing iso ngekeki penggawean lan sing iso mutus penggawean iku bos-bos sing duwite akeh-akeh kuwi. Lek ngono aku kudu nyuwun marang sing duwe penggawean kuwi. Paham? Mulane wong wis tamat kuliah terus krana duwe paham nek bar kuliah engko aku iso dadi ngene akhire nggawa stop map ben kantor diparani, ben kantor parani tibae jawabane tidak ada lowongan. Nggih ta? Nggih, tidak ada lowongan. Akhirnya terus jakete niku sampai lungset. Panas banter. Bar ditolak saka kantor arep ning warung ra duwe duit sigare lungguh ning trotoar tuku es gelasan cilik niku duwe kare 500 rupiah delala sing ditunggu niku enten
suket niku nyelip teng celana ngoten nggih mlaku-mlaku neh ning kantor neh arep ning kantor lusuh wong ngono ya ora ditampa kaya lagune Iwan Fals nggih sing tau ngrungokno sing tua-tua ora paham apa Iwan Fals barang enten lagune niku wong gara-gara wahem niku wau mergo banyak lek napa nafsu nakisah niku wonten munasabah jenenge ndak ya sing dipikir ndak ya nek sing dik wingi kula aturke lek wong niku alame si alam nekeran alam layangan niku sing matuk enten pikirane ya layangan nekeran bangsane ngoten-ngoten niku dituki sing bangsa kedudukan kesempatan persaingan antara elit mboten paham. Mboten paham. Tunggale nun sewu ana bocah sak njenengan enggak ada putra nggih. Sing ijek umur 5 tahun, 6 tahun sik dolanan mobil-mobilan. Niku delok TV diperhatekno nggih mobil-mobilan. Celebang-celebung sing sering diomongne ning omah ya. Bu, lek teng pasar kula sampean tumbaske mobil-mobilan ya mesti ngoten ta nggih? Nggih. Sebab lek wis umure mulai umur sekitar 18-an, 20-an sing diomongno cewek. Nggih lho. Jadi tiyang niku nafsu dene isih nafsu alam mobil-mobilan niku mboten mungkin duwe cita-cita tentang cewek niku mboten mungkin. Terus sing kakane sing wis umur 20 nampa surat kok pacare guya hebat tenan. Lah sing adike sing umur 6 tahun apa to Mas? Iki lho kok pacar apa kertas suwe demen iki. Nggih. Sing caci lek dikai kertas sak suwek ora berharga menurut adike sing umur 5 tahun 6 tahun. Tapi bagi sing wong sing wis ngerti soal pacaran, kertas sak suwek sing jenenge surat ucapan selamat ulang tahun untuk dikau sayang. Niku sangat berharga. Mergo nek lafal sayang nek ngono niku wah luar biasa. Mergo apa? Wis alame wis tok ngriku. Tapi sing cah cilik sampean tuh ini ya lho le iki larang banget lho. Alah ora kanggo. Nggih to malah disuweki. Tapi lek sampean tuh kapal-kapalan, mobil-mobil wah seneng ne turu dikeloni ali. Nggih, pancen alame lagi alam sakmono. Mungkin malah wis sak dhuwure nah, bondo wis nyekel. Bolo wis duwe, ngulak kepengin nguasani. Wis nguasani kok arep leren yo pengen ben kuasane ora leren piye. Ya terus. Nek wis nguasani Indonesia yo pengen sak ASEAN pengen sak Asia pengen sak donya. Sak donya keturutan pengen ben gak mati. Gimana tuh nggih? Ini ku padahal iku mboten mungkin. Pancen nonton munasabah. Yang niku lek munasabah itu persesuaian suasana. Tapi lah buat ngerti zaman jajal nggih. Zaman cangkruk nunggu-nunggu teng terminal. Mergo sing gampang ditekani wong macam-macam iki teng terminal. Kula nate kok ngoten niku, survei ngoten niku nate. Omong-omongane bakul asongan teng terminal. Kalih omong-omongane maklar penumpang. Mengke kalih omong-omongane sopir bis niku tunggal sak lingkungan terminal niku dhewe-dhewe. Obsesine dhewe-dhewe, cita-citane dhewe-dhewe. Padha-padha arep ngadepi riyaya. Sing asongan arep-arep wis pokoke riyaya mesti rame aku arep dodol tak tambahi modalku ngene. Wis bab niku sing diomongne sekitar tentang asongannya itu. Mungkin lek sing maklar penumpang pokoknya kalau riyaya guys ketelatan kendaraan bengi wong sing arep ngono wis tak regani 3 kali lipat pokoke ngoten niku pikirane. Lah mungkin lek sing sopir mboten wis pokoke aku wong tuslae muda ya aku kok njaluk bonus THR ning Juragan ya kudu muda. Padahal padha persoalane arep ngadepi riyaya ning krana munasabahe beda-beda niki mengke sing diadepi beda-beda. Wahamnya berbeda-beda. Nah, waham sing di dadi pengento-ngentone nafsu nakisah.
Mergo sing disawang lingkungane sik bab dunya terus. Niku didokno sing bangsa akhirat gak sesuai, gak nyantol. Mulane ratek kudu marani. Mboten persoalane niku. Napa malih kok terus diunggahno neh. Akhirat iki ora penting, sing penting sing duwe akhirat. Gusti Allah ora nyantol. Mergo mboten enten channel e mriku. Gelombange ora cocok. Sampeyan duwene radio AM, kok goleki gelombang FM ora nyaut. Nggih, sosas ngono tok mawon. Mungkin paling siaran sing ditampa ya siaran AM. Terus dikengken nyaut tenggene frekuensine kepolisian, ora nyaut. Pemene terus sing diarep-arep dhek pengen kebuka kaya kebukae pesawat TV. Sing sak gambare jelas, suarane jelas. Ya tak? Tapi pesawat sing dhek duwe, pesawat radio. AM pisan batune menggrit sisan. Terus ceklekane potensine wis nayang lho kakak. Niku ning radio napa teng TV enek siaran ngono 1 miliar. Yo ora. Nang kono enek ngono survei membuktikan ora. Mboten ngerti, ora nyantol. Dimingi-mingi gak tok. Muga ngertine grotok. Jadi wajar nggih lek kula panjenengan artinya wajar itu kula panjenengan dadi menungso krana latihane sadurunge paham, sadurunge sempurna akale niku ngertine nggih dolanan bangsane kesenengan wadak duniawi niki bangsa diiming-iming bangsa ganjaran akhirat ora patek kudu. Sing diangen-angen nggih bangsane sing bangsa kepenak-kepenak wadak niki mawon. Mulane niku sing nuntun kula panjenengan. Nah, Gusti Allah mboten kersa sakjenenge niki, pengen menungso kon munggah. Mulane dikabari lewat utusane, dikabari. Aja ning kono kuwi tok, iku mek apos-apos. Dhuwure nenek. Jadi akhirat. Ngoten niku. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya lek duwe nafsu iso ningkat supaya saged nangkep gelombange Gusti Allah sing langkung nginggil malih sehingga ngertos kejelasan-kejelasan dawuh-dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulullah ajmain alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.